Silahkan diabadikan dulu. Sebelum diserahkan diabadikan dulu fotonya. Oh, ya, Metro monggo diserahkan Pak Tulut, kemudian diserahkan Pak Marwanto. Dados ayak-ayak manyuro. Hadirin sekalian, demikianlah pagelaran wayang kulit Sedalu Natas. Itu dipun aturaken Kidalang Joko Suwani Bali Si Kolo Kolo. Sampun ngantos cekar saking papan palenggan, ngantos paripurnaning cariyos kados mugi mangke babari Ali Si Kolo Kolo. Sugeng dalu, sugeng pirsani, nuwun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesanti Jawa
Prabu Pandhu, apa kaya ngono kuwi tangkepe katresnaning guru menyang siswane? Trembuku ngendi ana kuwat kawijayan kanugrahan tosing balu wileting kulit lan kawruh kasampurnaning dumadi kang wis lumintir marang sira mung mbok wales kanthi cara kang ora kepenak. Oh ladalah Pandhu, Pandhu, kawengisan munggonmu ngepak dadaku nyebit talingaku kowe nganggep lamun to Prabu Trembuka Ratu pringgondani dudu sak pepadaning titah. Elinga kabeh titah ingkang akarya jagat nadyan sifat apa wae kuwi duwe reganing diri. Mula aku wedi yen to dicecamah dening Prabu Pandhu. Yen mangkono nelakake yen to atimu kebak rikemarung. Aja liya tanding Mujaba Trembuka Pandhu. Ayo tampanono iya jejeg wangi njur pandang
Opo Pandhu. Romo adikku di Pandhu, kowe aja kaya ngono. Tremboko mati dening pusakane Yayi Pandhu. Wondene Yayi Pandhu keserempet pusakane Tremboko nganti kaya ngene. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Iye Yayi. Inggih. Sareng kula kados mekaten emut lelampan kula nalika semanten bilih. Nalika semanten kula mung nuruti dhateng karasanipun Yayi Maradrim ing ngidam kawuran. Kados Trinujit raos sing manah kula mboten badhe nglepataken Yayi Prabu Tremboko. Jer Yayi Prabu Tremboko namung pinarya sarana. Ning kowe aja tega. Elingo anak-anakmu Pandhu, elingo kowe aja mentala ninggal kawan anakmu. Wah, Babu Pandhu. Inggih Rama, inggih Rama. Kakang Mas Dipati. Iye Pandhu. Inggih. Wiwiting rekalenggan mangke. Negari Ngastina kula titipaken dumateng Kakang Mas Dastarata. Ing mangkenipun sawanci para Pandhawa sampun ngancik dhateng tataran kadewasan. Kula aturi maringaken dhateng putra-putra Paduka Pandhawa tak estoke Yayi. Jare dadi anake ratu. Jare putraning Nalindra negara Ngastina sing tanpa wangenan, sing jembar tebane. Iwantene Kurupati. Mung pangkah dadi satriya. Mangke riyen dipun penggalih kanthi permati, aja grusah-grusu nggo ndak keseluru. Nadyan tenging Rama menika ngasta pusaraning ngembat Pradata Agung wonten negari ing Ngastina. Paduka derek jumeneng Nalindra ampun kuwatir. Kula ingkang badhe pados cara. Golek cara piye? Kula rewangi awak kula nalika semanten kula menika bagus nganti awak kula reyot kaya ngeten iki sing kula goleke nggih namung ponak-ponakan kula Sata Kurawa. Pripun, Pak? Mun, kula sing golek cara. Sampeyan mang rewa-rewa etok-etok moh didadekke ratu ning Sengkuni sing golek cara. Supaya mboten ketara. Carane? Carane menggih kula sing budidaya. Merga nek nganti Pandhawa isih gesang aparipurna ing mingkenipun tertamtu negari mboten badhe dateng anak Prabu Kurupati. Nggih.
anak Anggir Kurupati mboten badhe nampi negari. Lajeng mengkih kula ingkang Rekodaya yen kula ugemi pangendika sampeyan. Sajake pangendika sampeyan niku madhep-madhep pun mang pasrah kalih kula. Nek perkara niku pun pang pasrah kula. Pun mangtut nggih sak laku kula. Wah, kula dherekke. Rebata Pitana binuka wiwaraning kandha hasri rinumpaka sinerat basa Jawi kina hanenonton ringgit pangisah cetha mobah idepan uswa tuwin walulang ing ukir wolak mangucap ingkang merdini
ningali gelaring ginggit hamuwun krana rumangsa cubluk bali lucu peting nalar gegandan ing raos muspra sejatine amung walulang ingkang tinatah ingkang den obahake parandene kono dadi pemasuing rasa anjembaraken pebaning dharma nenggih negari pundi to ingkang minangka purwakaning kandha tuhu gelaring praja ing Ngastina ya negari Ngastinapura kinarya bubukaning kandha nyata praja ingkang ageng dasare agung negara kang ayem sak nyatane ayem kang mangkono ra jeneng mokal awit prabawane kang ngasta song-song makunaning negari dasar sinenguyung puja prataning para wiku rinten dalu hanggung gumarenggeng hasesanti angidung puja mantra murih rahayuning jagat raya senadyan aku babuning praja racak samya kontap kautamane limpat ing budi anggung hambudi murih wuwuing kawibawan praja mila datan mokal lampeng nakuda dagang layar mbok bakul sambiwara hanglur seluruh datan ana pedhoti datan ana sangsing dedalan candak kulak lumitu datan kaseluruh wiwit timbanging haldaka ereng-erenging parden gesanging para kisma nggih lah pasiten dasara sasusra manca praja Srinalendra ingkang tuhu sekti Sudibya parandene sugih pangapura sentosa sambek memitran turata nindakake adil miwah mardika lire datan ati nyahak pewangane sami hanenggih ingkang menang jejuluk Sang Maha Prabu Drestarata ya Sang Maha Prabu Drestarastra nadyan caca nitra parandene limpat pasanging grahita satata lenggah kadeprah marane praja Reksi Dahwang Durna Reksi Kumbayana Pandhita putus marang saliring sanes koran narang wis didatan ngasa marang-marang mubah musik manungsa datan kantun ingkang arayi ing pangkebaan Raden Yama Widura sinambangun tabiswani Nyulapati harus sang Tribantalpati sang Swela putra Lenggaira sang Lata Jinajaran ingkang garwa sang Jayu Dewi Gendari dereng pinara dangu satata lenggah nampi dhateng Rawira pandhita ing Talakanda sang Mahatma Bisma kagiat kadurasan kinung acarane kaya mangkono nggih manembrumna sang Prabu Drestarastra marai dereng kawiyosing lisan Hamurwani purwakaning carita
Iwan sembah nireng ulun kapurba risang merupeng rat sahanan ingkang nikanang sing tasih maweh buka sawagung maksireng telahan Iwan kanang manut sengong rinjeng nayakaning ratu teng ratu tomo sagunging pranayaka aneng jroning pananggilan mi
jelangen nira sang nar pati lambahira alon kinarebek padaya yuwaranan nira tetep tidem permanem anono sabab wani walang ngalise kang kapyarasa mung swaraning ati kriya kandeng yang kemasan ingkang samya hangampil karati munyoting carengkling
hamim mbuhi Sri senen jero pananggilan yo Hyang Agung mugi ambabaru padhang dhateng jagat Ngastina. Kula nuwun dereng ketawis dang ngurawipun penemban Bisma wonten negari Ngastina. Kula pun Dastarata ngaturaken pangabekti kunjuk ngarsa paduka penemban. Hong wilahing Awigenamastu. Ya anak Prabu. Anak Prabu Dastarata tak tampa gawe gedene atiku ora liya pangestunipun Bapa Tampanana Dastarata. Ih kapundi engko jimat Andayanana kula sagutrah lan para wayah jengandika penemban sawetawis rawuh paduka penemban ing Talkanda persasat kadya tumedhak ing Sang Hyang Basuki ingkang nedya mbabar katentreman lajeng sinten malih ingkang ngayomi jasad kula sagutrah kejawi namung paduka penemban. Hawijaking menika sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun dene penemban kasdu amayungi raharjaning negari Ngastina. Dastarata aku iki nggonku pratangganing negara Ngastina disowani anakku lanang ya adimu Yama Widura ingkang wigatine lan ngaturi ngajak bareng prapta ana ngarsane anak Prabu satemene wis watara lama wis watara suwe nggonku kepengin sapet jagung lawan anak Prabu ingkang lugune ana bab bundelaning rasa ingkang bakal tak babar ana kene nggih Dastarata. Waduh, ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pami penemban, lajeng tumunten paringa dawuh, menggah kados pundi paduka penemban. Sepisan iki aku mung sakderma ngelekake kowe. Aku mung sakderma ngelekake kowe lan anak-anakmu kabeh. Wiwit jaman Rama Sentanu mengku bawat negara Ngastina iki biyen ora nate kendhat nggone tansah memetri marang para lelure ingkang wis padha sumare. Lekakang luhur kaya mangkono mau aja nganti pedhot, aja nganti ana jroning peperintahan negara Ngastina iki. Merga iki mujudake budayane wong urip kang kudu katindakake sesambungan kelawan lelure ingkang wis cinandhing awit kajumpana ing angin. Sepisan memetri luhur mangkono kudu patrap kanthi weninging rasa. Semedi manut carane dhewe-dhewe lan uga ingkang manut marang pituduhe agama suci ingkang rinasuk. Sebab yen wis wening banjur nenuwun marang kang ngakarya jagat ya marang dat ingkang murweng dat lumantar ingkang wis padha sumari. Ingkang angka 3 isine niat sepisan muga diapura sekabehing kaluputane luhur kang den pepetri kapindhone muga suksma dadi tinumpa ana ngasaning Hyang Manon. Ingkang wekasan nyenyuwun supaya para luhur mau onjang kunga murih widadaning negara Ngastina iki. Anak Prabu, kabeh tinggalane wong tuwa mau aja nganti mbok lalekke. Nyatane mulya-mulyane menungsa mau yen to ngajeni marang para lelure. Mula kang saka iku Dastarata, aku mung dapur ngelekake aja nganti kabes turun lan kabes mangan.
ingkang tundhone lepya ing panindak lan pakarti satemah ilang wewateke bangsa iki. Satemah negara Ngastina kelangan adeg-adeg aja ya nggir aja. Ngelingono lamun ta wong urip nyang ndi parane. Aku karo kowe besok sumusul ana pangayuwaning dat ingkang murweng dat manut leluhure kang wis sumari. Kejaba saka kuwi sawetara aku bombong lan bungah. Dene aku nyawang bumi kelahiranku ya bumi wetah gedehku tinggalane Rapa Prabu Sentanu biyen. Samengko wis katon rada tumata mung wae ngene ya nggir. Destarata aku kepengin guneman babar gembolaning rasaku nanging pidhangetno. Aku eling sabda pengendikaning wasiat piwelinging Pandhu Dewanata nalika bakal murut ing tepet suci. Yen ora kleru sak wanci-wanci anake yaiku Pandhawa ingkang sinebut para Pandhawa wis dewasa. Panguwasa negara Ngastina diaturi utawa diaturke marang anak-anakku Pandhawa. Dastarata saka keprabon tumilih kedaton sak wewengkone negara Ngastina diparangke menyang putu-putuku Pandhawa. Mongko dina iki Pandhawa wis ketok walagang, wis ketok dewasa. Nanging ya gene tak enteni sesasi, rong sasi, munggahing setahun rong taun. Katone Dastarata kaya wong lali marang janji. Kaya ora eling lan ora nggatekake pawelinge wong kang wis sumari. Dastarata, kowe ingkang darbe wenang negara Ngastina sak kukuban, sak wutuhe iki kudune darebek ing para Pandhawa. Mula kang saka iku, aja nganti ana paribasan kowe mung nglungguhi klasa gemelar, ngemut gula barang krasa legi banjur moh nglepeh. Elinga janji amba kang wis diucapake dening Pandhu Dewanata, yen to nganti perkara iki ora mbok tetepi, aku sumelang. Aku sumelang. Yen to perkara iki bakal dadi winih dahuruning kahanan Dastarata. Aduh, wo penemban jimat pepunden kula, wo penemban pengayoman kula. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan basan samendang boten wonten ingkang kacicir dawuh paduka. Sabda tama wo penemban ingkang rumentah dhateng jasad kula. Inggih. Wo penemban
ngengetaken dhateng kula inggih babakan kadang kula ingkang sampun murut ing kalanggengan inggih menika Yai Prabu Pandhu. Wa penemban estunipun waleh-waleh menapa kula mboten badhe kesupen kula tansah ngenget-enget sedaya pengendikanipun Yai Prabu Pandhu Dewanata rikala semanten. Nanging waleh-waleh menapa onban anggen kula mboten tumunten maringaken keprabon Negari Ngastina dhateng anak-anak kula para Pandhawa. Amargi tasih wonten petang-petang ingkang rumit ingkang kedah kula gagapi. Sampun ngantos wayahipun penemban wiyasa satwarga kala wau badhe dredah arebut kamukten. Krana menapa? Nadyanto sedaya samya tinggalanipun Yai Prabu Pandhu Dewanata ingkang kedah tinampi dening anak-anak kula para Pandhawa. Nanging kalenggan mangke jagat sampun nekseni bilih kula ingkang jemeneng wonten mriki. Mila saged-saged lereng keprabon kula anggen kula mundur saking dampar kencana menika saged dados srana katentreman. Sampun ngantos wonten utaing getih blabaring mampus wonten ing Ngastina menika penemban. Dastarata wonten dawuh kowe iki ratu kudu ngadeg jejeg kudu manggon ana garis adil lan bener. Salah sijine syarat supaya jejeg pangira-irane babakan adil lan bener mau ratu iku kudu wicaksana nggone mapanake lungguhe. Ing antarane yaiku bisa milahake antarane babakan katresnan lan uga kewajiban. Tegese kapan nindakake katresnan lan kapan nindakake marang kewajiban kuwi kudu pilah. Merga yen ratu netepi kewajiban warsa nganti tumpang tindih kahanane ruwet saya suwe angel nggone ngudari. Semono uga yen kaya kang sira alami ing dina iki jeneng sira Dastarata rumangsa ewuh oyeng pambudi nggonmu bakal lereh saka dampar langgonmu bakal mernata supaya tentrem negara iki lan sabanjure negara bakal mbok wenehake marang para Pandhawa. Aku Ramaido nggih, aku Ramaido. Nanging ngene ya nggih, aku tak kandha ya wong tuwa golekne kamukten anak kuwi wis bener, ning carane golekne kamukten kudu ngambah dalan kang utama. Tegese aja nganti nungsang puyang, aja mung waton karep waton wani. Yen to anak Prabu Dastarata kepengin muktekake anakmu Kurawa ya tuduhna marang marganing lelabuhan. Sebab apa? Witing mukti iku saka prihatin, witing mulya kuwi saka tapa brata. Raine negara Ngastina iki pancen bener tinggalane anakmu si Pandhu. Mestine ya wis. Kowe aja mangu-mangu, aja semang-semang, aja samar-samar. Luwih-luwih aja nganti ketukulan pangawel miwah panggrundel. Eling pengendikane Pandhu nalika semana nek Pandhawa wis dewasa negara kudu dibalake menyang Pandhawa. Mula Kurawa wae kang mbok seblak pangestine supaya padha gelem letik atine golek kamukten dedasar lelabuhan sak mestine ngono nggih. Wa penemban ngaturaken gunging panuwun supados praja Ngastina kula pasrahaken dhateng Pandhawa mestinipun mekaten. Ya ya. Yen iso sak wutuwe nggih. Glundung semprong sak wutuwe aja nganti dipail-pail, aja dipontho-pontho, kabeh balekno menyang Pandhawa. Kula nuwun kula kepareng matur. Suman arep matur apa? Inggih kula menawi ndangu dhateng babakan Negari Ngastina menika
dipun wangsulaken dhateng putranipun Prabu Pandhu ingkang nami Pandhawa kula nuwun sewu. Menawi dipun wangsulaken sawetahipun kok kirang trep. Dasarmu apa Suman? Mawi dasar kalih perkawis inggih menika dasar kudrat kalian wiradat. Lulu. Nganggo dasar kudrat lan nganggo dasar wiradat piye senguni? Dasar kudrat negari Ngastina menika tilaranipun ingkang Rama Begawan Abiyasa ingkang samangke sampun mandhita wonten Satwarga. Monggo Kakang Prabu Dastarata menika putra mbarep saking Sang Wiyasa pernataning negari sampun nyebataken bilih menawi Sudarma menika lereh keprabon putra pembayun ingkang gumantinata. Dados gunggung kempalipun Kakang Dastarata menika sampun sah gumantos keprabon Ngastina. Lajeng sak sampunipun menika dhateng sinten malih paduka lereh keprabon kejawi namung dhateng anak kula Anggir Jakawitana inggih anak Anggir Kurupati. Menika dasar ingkang sepisan. Lajeng dasar ingkang angka kalih ndilalah. Ndilalah nalika semanten sawarga Prabu Pandhu seda lajeng usik penggalihipun masrahaken negari Ngastina dhateng paduka Prabu Dastarata. Engga dinten mangke jagat sampun nekseni Ratu Ngastina kala wau paduka Kakang Dastarata. Menika naminipun Wiradat ingkang laras kalian jangkaning kudrat. Mestinipun ingkang jumeneng ratu kala wau Prabu Dastarata. Monggo kaasta dening Prabu Pandhu ndilalah. Ndilalah kok wangsul malih Kakang Dastarata. Mila dedasar kudrat lan wiradat kala wau Kakang Prabu manggen wonten adil lan leres. Sampun ngantos menggalih dhateng rembakipun tiyang sanes ingkang namung adhedhasar gugon tuhon. Awit menapa? Paduka menika mengku putra ingkang boten sekedhik cacahipun benjang badhe kados pundi mulyaning para sata Kurawa menawi boten mengku praja Nyakrawati Mbau Denda. Dastarata wonten dawuh Mran. Aku kok kepengin guneman karo Kang Minulyeng jagat Patih Sengkuni. Ih, kula semanggaken Mban. Sengkuni, kowe kuwi patih wasesaning negara, dasare umurmu wis tuwa, nek guneman mbok sing penak dirungokke kuping. Niat ya enake kaya ngene. Gremes-gremes ya arep ngapa? Arep dipek-pek pancen ya mengko ngene iki anake kok. Ora kowe guneman sak klimah mau kok ngatelke kupingku. Ngerti yo, anane Abiyasa ora misuda Dastarata dadi ratu sing diwisuda Ratu Prabu Pandhu kuwi ana sebabe. Ora mung ngampyak awur-awur nanging kabeh mau nganggo dasar kang gumathok disekseni dene Sinuwun Prabu Wirata, Prabu Matswapati ingkang minangka tetungguling para ratu. Dasare Dastarata kalah bukti lan kalah janji. Kalah bukti kejaba Dastarata nandhang Caca Netra paningal kang ora ngerti gumelaring kahanan. Uga ketitik nom-nomane bocah telu Dastarata, Pandhu lan Yama Widura iki ingkang ketitik bisa ngrampungi gawe mung si Pandhu. Ingkang sembada lair lan batine mung si Pandhu. Nganti kelakon si Pandhu dijago dening para dewa mateni ratu ing nama Prabu Nagapaya. Dadi ora baen-baen dharma labane Pandhu menyang jagat iki. Pandhu Dewanata nepi syarat-syarat nggone dadi ratu, mula Dastarata kalah bukti. Lajeng kalah janji.
Kowe aja etok-etok ora ngerti, kowe aja etok-etok lali. Mbak Yumu Gendari sing saiki dadi bojone Destarata kuwi biyen lelakone piye? Bareng si Pandhu antuk boyongan putri telu cacahe Dewi Kunti saka Mandura, Dewi Madrim saka Mandaraka lan Mbak Yumu Gendari saka Plasa Jenar. Jaman lakon Kunti pilih biyen. Pandhu tuwuh rasa welase marang Destarata, panjenengane diaturi milih putri salah siji kagem sisian. Nalika semana sing dipilih Mbak Yumu Gendari merga saka iku wiwit si Madrim didemek epek-epeke merga Destarata ora weruh marang ayuning rupa kasulistyaning Madrim nanging mung bisa maca epek-epeke anyep. Amarga Madrim ora bisa suwe nggone ladi uga ora bisa duwe anak akeh, Destarata ora mathuk. Banjur ganti Kunti didemok epek-epeke krasa manget-manget. Destarata ya ora gelem merga Kunti mung duwe anak sethithik. Terus Gendari ya Mbak Yumu terus digegem epek-epeke. Destarata rumangsa bungah merga epek-epeke Mbak Yumu anget tek kaya panas-panas piye ngono. Merga besok kuwi anggere epek-epeke wong wadon kuwi anggere epek-epeke anget anake mesti mbrindil ae. Mula wujude saiki iki para Kurawa kang cacah ana 100. Mula ora aneh nalika semana tuwuh pamaremih nganti ngucap menyang si Pandhu. Yayi Pandhu, aku wis mbok gawe lega, ganti aku bakal males. Sih pun Kakang Lila dampar negara Ngastina. Aku trima ora dadi ratu, sira Yayi Pandhu wae ingkang gumati Kanjeng Rama Abiyasa. Aku lila lair terus sing batin, kuwi janjine Destarata. Bener Destarata. Ih, lakar mekaten apa penemban? Negara Ngastina iki sih darbek ing Pandhawa. Nalika semana ingkang jumeneng Prabu Destarata makili wakiling Pandhawa sadurunge dewasa, mula gandeng Pandhawa dewasa kudu dibalekake marang Pandhawa. Alah. Mboten nek kula. Kok enak men dibalekke. Mara-mara kok mbalekke niku cara pundi niku? Sengkuni. Aku ora rembukan karo kowe. Ih, mangke, Penban. Mangke rumiyin. Kula badhe ndangu dhateng kadang kula ing panggombakan Yayi Widura. Rening jeneng sira Yayi juru panimbange ngadil dina iki aku mundhut aturira kepriye mungguh babakan negara Ngastina iki upamane tak parosigar semangka piye? Ih, ngaturi kawuningan aduh Ka Prabu, jimat sembahan kula. Lepat diagung pangaksama menawi ingkang dipun rembag menika negari Ngastina. Mongko negari Ngastina kala wau tilaranipun Kakang Prabu Pandhu. Murih adilipun Pandhawa gangsal miwah Kakang Mbok Unti Nalibrata. Nuwun sewu. Kedah dipun kanthi pirembagan jalaran Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Unti kala wau minangka bukti bilih sawarga Kakang Prabu Pandhu tasih kagungan turun. Perkawis negari Ngastina dipun palih napa dipun lenggahi dening para Pandhawa menika kantun gumantung mulunging manah Pandhawa. Oh, mangkono Yayi Widura. Ih, lakar mekaten. Kula nuwun sewu. Panjenipun kula sampun puguh ngajeng. Kula pun puguh ing ngajeng lan ngajeng-ajeng anak kula Kurupati nampi kamukten iwandene menawi tasih ngrantos rawuhipun Kanjeng Ratu Kunthi kula namung sendika ngestaken dawuh ning kula arep-arep kamukten kula anak kula Jaka Pitana soroting pandam sumula hamadange jero pasareyan Nani watana remu-remu kalingan ngangrangan
Sang Jaman angkung Sang Jaman angkung sumungkem kuling wow dereng pinangka sabdaning Sang Prabu Dasarata dhateng paran para negaring Astina dadak gegeng Jawi repepeh pindha sata matarangan sawani Raden Kurupati ngrungepi dhateng Rama Kaget Samamulat Welenging Indriya mangungkung arom-arom Lunging kadung malang tolir kalosan punapata mirah ingsun prihatin wasmaka mijil tuh dahatan po Haryo senggang rinemakan Gusti gelung rinosak sekaranya sumawur gambir melati anakku nggih Jaka Pitana ya gene kowe teka ngrungepi pangkonipun Rama arawat waspa nggih tobat anakku Duryudana kowe ya gene Kurupati kowe aja nangis ya nggih
Ora to. Kadingaren janur gunung saksuwene aku iki dadi mbahmu lagi iki weruh tangise Duryudana ana apa Kurupati? Lole kumarante Allah. Raden Kurupati kok muwun kenging menapa, Ngger? Nek kaliren ya ora. Wong mau ya wis pirang-pirang kothak nang sing dobel barang. Sak Kurupati kok kaliren. Malah amplop ya wis dobel. Joko Pitana aja kaya bocah cilik ingkang njaluk digendhong matura kula. Rama gesang kula wonten Madyapada rumas kadidene tiyang ingkang kebekan dedosan. Lampah kula sampun boten kiyat nyanggi awrating dedosan ing Kurupati kekatan kalepatan. Kosek to. Ana wigati apa, Nggir? Ya, ana wigati apa? Kowe kok dadi rumangsa kaya wong ora ana gunane. Merga saka gedene dedosan kok kang mbok sangkul kowe rumangsa luput karo sapa Duryudana? Ih, Rama sampun marambah makaping atasipun sederek ingkang kedahipun kula tresnani. Lan kula wengku ing kamulyan ing kedah kula jak rinten dalu. Nglenggahi klasa gemalar parandene pendak-pendak kula tansah padudon ingkang boten cetha sebab mewah jalaranipun ingkang setemah kadang kula para Pandhawa kadim boten tentrem lenggah wonten negari Astina. Rama sedaya kala inggih awit saking lebat kula Rama langkung-langkung sedaya kala wau saged narek buka manahipun Duryudana. Bilih kula menika salah setunggaling titah ingkang kesangeten ing atasipun kula nglenggahi bumi negara Ngastina menika gadhanipun para Pandhawa wondene kula lajeng lungguh sila tumpang suku kula Edhek rinten dalu namung bojana Ndrawina remen dahareca nyandang wetah tanpa ngengeti sedaya labatanipun adi-adi kula para Pandhawa. Mila saking menika tuh Rama minangka panebusing dosa kalepatan kula mewah ing mangke sampun kabuka manah kula. Kula mboten badhe ngucik-ucik kalenggahan Pandhawa. Tumunten Rama Prabu Enggala lereh dampar negari Ngastina tumunten kaparingna sedaya dhateng para Pandhawa. Duryudana. Longeng kadhong malengkong ladalah anak aneng dito. Anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero nyang wong tuwa. Joko Pitana ora ngilang-ilangke nggon ngundang anak lanang biuh, anakku bagus tenan Kurupati. Ya kaya ngene iki pangarep-arepe wong tuwa, kautamaning putra kudu bisa ngungkuli ing samubarang. Yen jagat iki kebrebeken dening aturmu mau kabeh bakal manem Brama. Mindah baya tentreming donya iki selawase. Tak kira kowe ora bakal ngowel. Tak kira kowe bakal ngowel peh bapakmu lungguh dampar Ngastina, banjur lumintir ing keprabon banjur menyang kowe. Nanging nyolong pethek Duryudana. Kowe nglilakake dampar keprabon Ngastina menyang adi-adimu. Yo, tak trimo, Nggir. Nanging apa? Ora usah omong. Wis meneng ae kowe. Lajeng wis ora usah omong. Gendari, kowe menengo.
wa panemban paduka sampun midhanget piyambak Duryudana nglilakaken negari Ngastina dipun pasrahaken sawetahipun tegesipun wau katujuhe ngenu Begawan Durna kula nana wonten dawuh nek pangrasamu piye gunemane Jaka Pitana mau karepe dhewe apa dudu inggih nadyan mbok menawi umpamipun saken pekajengipun piyambak nanging kula inggih sampun nyicil ayem tembenipun boten wonten tuwuh daredah jalaran Raden Jaka Pitana sampun nglilakaken bumi Ngastina Sengkuni kowe tak jak relasan kaya ngono mau apa kowe tau dijak kekandhan kelawan si Kurupati mboten Kak malah kula kala wau sasampunipun Raden Jaka Pitana menika matur kula mah kaget monggo wit kuncung ngantos gelung badan kula ngantos risak menika kula budidaya murih Kurawa menika pikantuk kamulyan ning nyatanipun samangke malah nyolong pethek Raden Kurupati mulung manahipun maringaken negari Ngastina dhateng para Pandhawa Duryudana wonten dawuh yen to pancen mengkono kang ndak gegadang lina lan wengi kowe nggonmu ngulungake negara Ngastina kuwi lair batinmu apa mung ucapmu bakal tak sesekake kiblat papat isine rina wengi nggih sineksen jagat sak isinipun lila terusing batin kula mboten kepengin ngrenggani bumi Ngastina bagus lungguh Kang Prayoga bagus yen ngono anakku lanang tenan Yama Widura besok ndadak ngenteni apa dina iki kowe tak kongkon Kandhanana lan anak-anake Kunti bakal tak pasrahi baline dampar Ngastina kula nuwun mangkir yen kowe arep matur apa Sengkuni rene menika perkawis ingkang boten enteng lung tinampening negari menika didi perkawis bahen-bahen nanging menika setunggaling prastawa ingkang ageng prastawa niku karepmu peristiwa ngono ta kula nuwun sewu menawi kula badhe atur pamrayogi mekaten saged menapa mboten Kakang Dipati yo kowe arep matur apa prayoginipun pirembakan menika sami manggih ayen tentrem lan tinamplung tinampening kedaton negari Ngastina menika mbok inggiya mboten mapan wonten pura Ngastina banjur mapan ana ngendi prayoginipun mapan wonten papan ingkang sepen nanging dipun endah-endah dipun wangun kanthi wangunan ingkang bawira supados mangke sawetawis Pandhawa Kurawa saged lerem wonten riku kanthi penggalih ingkang kebak kamardikan. Banjur manut panemumu ana ngendi, Suman? Miturut pemanggih kula menawi kula kalilan dening Kakang Dipati mitaya dhateng kula badhe budidaya damel wengkon. Pemanggih kula mapan ingkang bawira wujudipun wana ingkang mapan ing wana Waranawata. Wonten papan mau hawanipun asrep kanthi kekajengan kang angker mbuyung lan kathah sesekaran ingkang wangi. Ing mriku mangke kula badhe yasa wewangunan utawi palerman kangge suka-suka bojo Nandrawina Pandhawa mirah Kurawa.
Banjur sapa ingkang bisa yasa pakuwon? Menawi kepareng paduka kula mangkih ingkang badhe damel sasana endah wau. Kinten kula pembanguning kala wau badhe rampung wetawis tigang candra wewat etenging likalanggan mangke. Nyata larata saking kutha Sangkuragala yen tan ngutus Sang Sri ladalah wa penemban piye Dastarapa menika wonten pertikilipun Yayi Harya Suman kados prayogi sanget ngengeti ugi perkawis ingkang kedah sineksenan ing kekalihipun. Ya Dastarapa, aku mangayu bagya mung wae aku meling jroning suka-suka aja nganti tinggal duga lan prayoga. Sampun kuwatos. Laminipun sekawan dasa dinten kula kinten malah anambahi suweting kekadangan. Krana menapa mangke sekathahing budaya badhe kula jereng wonten riku. Pun mengke kula tanggapne napa-napa wayang. Ludruk ning mboten ngangge campur sari. Mengke ndak boten semu. Upama kebacut digawa mboten samuni mawon. Yo. Yen pancen mengkono banjur entek ing ragat tak pasrahake kowe Sengkuni. Mboten ampun kuwatir. Perkara ragat niku mengke enten kula. Kula cukupane njriyen benjing mangi joli. Widura wonten dawuh. Kaya wis ana trontong-tontong padhang margage budhal menyang Gajahhoya. Kantinen Nyai Kunti lan Pandhawa supaya tumapak ing gati mapan ana ing Wanarata. Rata dalem paduka. Kakang Prabu kula badhe nyembah. Ya, lelungsen tak bakal ngati cukere duga-duga digawa Yayi. Om Peremban piye Dastarapa monggo sawetawis semene wonten negaring Astina nyeras pantes nenuwun wonten panguwasaning dat ingkang murwing dat supados kasembadan gegayipun Dastarapa anggenipun kula badhe masrahaken negaring Astina dhateng para Pandhawa. Ya tak dherekake Dastarapa Begawan Durna lan Sira Sumpan Margage Tata Suman nggonmu bakal yasa bali wewangunan nang terwaca dhalang paduka kepareng badhe madaling pasilan aja kaya bocah cilik Kurupati Pranata sagung para Kurawa istaken dawuh kula nyuwun pamit lelungsen tak bakali nadyan kula badhe nyuwun pamit mangsa borong Peremban anggono bakal nuduhake marang para Kurawa inggih ngestaken dawuh kaya sorana dawuh maneh ingsun bakal kondur ing Datulaya.
Eling ya, Nduk. Thank you.
aja turu sore kaki rada maju nduk ya ya neno lelo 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 setan paling ulang apa sadyane kelakon ayo lo he ah Walik ya nduk ya sing nyekar nyuwun Bu Triyanti SPD ngono gandengmu sisih kidul saiki sisih lor ngono ana tulis sing Yuang Widi ana tulis ing Yuang lelem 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 lo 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 negarane ing sayur sing jajasan kalong kancung gagasan ragawatu punya kati kupo yo lulem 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 setak jaluk ayo bersatu aku yo setuju ora ana tembung kang endah amung ngucap syukur